Rong Edung. Ya matur nuwun dene kula dipercaya kali Cak Sarjono, Cak Tomen, Cak Wardi pentas malih formate campur sari ayo. Matur nuwun. Dindingane sak wirasa. Kempul-kempul. Awan iki seneng kuga karuan diundang Cak Sarjono duwe hajatan. Aku dibayar akeh pancen rada lumayan kene tak nyicil mobil kreditan. Ngono-ngono iku cuma keguyonan. Mari kita bersama, semoga Arema tetap jaya. Kula aturi pinarak ingkang sekeca mirsani kesenian. Kita-kita dongane didi ae bae dulur-dulur Arema salak gatel salak joget. Makane kidungane didi ae kok lek pengin kidungan maneh ya nanggap maneh ngono. Iki matur nuwun ingkang tanpa upami dening para kadang Sutrisno Budaya khususipun campur sari gagrak tayub ingkang dipun adari dening kanca-kanca komunitas Padamara ingkang midhil saking Taman Mini Indah ing dalu menika kados padatan. Siang ya, siang. Yang ini gini, bayarannya sentak yang ini gini. Pengennya bengi ya, ndang buyar. Iya, ini kok lek corone tayub, ini kok masih entek sampur pakurmatan. Wonten sampur ingkang minangka pakurmatan. Iya, ini kok kagem ingkang kaguhan kersa, iku Bapak Sarjono. Bila niku monggo, lampahipun sampur, badhe dipun iringi. Samirah gedhog, semoga Cak Slamet. Oh.
Dari gini.